Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Edi Wicaksana, kelas 12 TKR kalih. Teng mriki kula badhe macakaken geguritan Jagate Gonjang-ganjing dening Prambayan Miji Lestari. Dak sebut Jagate Gonjang-ganjing amarga akeh wong kang ora padha eling marang liyan apa maneh marang sing gawe gesang. Wong gedhe padha jegal-jegalan rebutan panggonan lan panguwasan. Ewadene wong cilik padha gedungsaran golek pangan panguripan, sing dhuwur saya mulur, sing isor saya tekor. Pancen jagate lagi gonjang-ganjing. Akeh kang padha ngedan, yen ora edan padha ora keduman. Padha dugang dinugang, singkang-singkangan, ilang rasa kamanungsan. Lumrah wae Gusti paring samubarang pepeling. Manika bebendu, lindu, petir, angin, udan ora uwis-uwis. Supaya manungsa padha eling. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.